Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Kula niki sing rada pilek kalih watuk. Suarane benten. Oh nggih, nggih. Suarane biasane Nggih, niki bot-bote pengen istiqomah Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi nggih kados ingkang kula lan panjenengan sami sering bahas niku. Pilih awake dhewe niku nggih ketemu ajal utawi ketekan malaikat Israel niki nggih mboten ngerti kapan. Dadi sak saged menawi kula lan panjenengan sami tasih kiyat tetep diniati kagem ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mergi napa tiyang ibadah niku memang asline hebat. Awake dhewe nggih tiyang-tiyang sedulur-sedulur kula lan panjenengan sami niki kok gelem ibadah niku tiyang-tiyang sing hebat Bapak Ibu. Lah kenging napa? Merga kula lan panjenengan sami berarti nggadahi iman. Tiyang gelem ibadah berarti nggadahi iman. Pancen ibadah niku asline cara ditonton secara umum mboten nggadahi ilmu, mboten nggadahi iman. Wong ibadah niku rugi wae. Asline wong ibadah niku rugi nek mboten nggadahi iman. Wong panjenengan kesel-kesel sedina utuh munggah mengkis-mengkis dugi pondok mriki kan rugi niki nek ditonton mboten ngangge iman lho nggih. Mboten ngangge iman, mboten ngangge ilmu ngoten rugi pilih teng omah. Tiyang tindak haji umroh niku rugi ya, bayar larang-larang. Nggih mlayu-mlayu ke intuk-intukane napa, pengen napa? Peci putih nika teng Solo pasar kathah. Tapi nggih gandeng diniati ibadah enggak di iman mboten rugi. Kula lan panjenengan sami sedekah niku ngoten nggih ngoten niku. Wong poso niku ngopo ngoten niku. Rugi direwaki wah ngasih luwe-luwe ngoten niku. Niku nek mboten gadahi iman. Tapi nek kula lan panjenengan sami gadahi iman luar biasa. Dadi tiyang ibadah niku luar biasa. Mila hidayah niki Pak Bu. Mboten kabeh tiyang niku diparingi hidayah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kudu diramu, dirawat, diopeni, diunoni, dipupuk supados hidayah niki mboten ucul saking napa jiwa raga kula lan panjenengan sami. Wong sing luwih kuat tinimbang awake dhewe kathah Pak Bu. Sing sedekah cara gelem ngoten nggih. Niku sing luwih kuatah kok awake dhewe niku kathah ya. Tapi nggih mboten gadahi iman nggih, iman-iman. Awake dhewe niku mungkin napa niku kesehatane niku luwih sehat, awake luwih meger-meger. Tapi kadang-kadang tirakate posone isih luwih kuat awake dhewe. Dadi mboten kabeh tiyang niku saged tergerak nggadahi keimanan tinggi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan nikulah wonten pangandikan bilih adunya majratul akhirat. Dadi donya niki memang napa enten sing mastani ugi bilih adunya niki darul amal. Akhirat niki darul jaza. Darul amal niku napa tempate nandur. Dados ingkang kula lan nek ngajine teng malam Rebo kalih ngaji sing umum niku memang rada benten nggih Bu nggih. Dadi nek sing biasa niku kula mboten saged menyampaikan sing hakikat napa melih tarekat niku mboten saged. Tapi nek malam Rebo memang kula sering banget niku babakan teng hakikatipun. Nah niku. Dadi donya niki tempate nandur mboten tempate ngunduh. Umpami kula lan panjenengan sami kok sregep salat, sregep ibadah, sregep kaji. Kok ndelalah dereng kepareng, dereng dadi sugih. Memang donya niki tempate nandur. Dadi mboten tempate jual beli ngoten lho. Wis wae dhewe salat niki ben sugih ndelalah ora sugih terus kendhu ampun. Nah niki ampun ngantos terjadi ngoten niki. Bilih donya niki memang tempate nandur. Mbuh awake dhewe niki salat niku terus akhire dongane dikabulke napa mboten kudu tetep salat. Mbuh dikabulke napa mboten ade tutu tetep ngaji. Nah niki pentinge kula lan panjenengan sami niki memahami bilih donya niki tempate ngamal. Adunya napa akhirat darul jaza. Akhirat niki tempate ngunduh. Dadi teng mriku pun mboten enten ngamal niku mboten enten.
jenengan mungkin nek pun teng akhirat pun mulai teng alam kubur mriku niku pun bebas boten ngibadah. Dadi jenengan ora salat ora napa pun boten dituntut pripun-pripun. Tapi nek teng donya niku wonten mriku niku wonten gur balesan terus. Balesan panen terus nanti. Tapi nek misalnya teng akhirat teng donya niki tempate awake dhewe nandur. Memang kudu nandur terus. Sedekah nggih boten enten mandeke, salat nggih boten enten mandeke, zikir nggih terus kudu boten enten mandeke. Sampai kapanpun ngantos kula lan panjenengan sami iki ditimbali sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pentinge kula lan panjenengan sami iki gadahi iman. Wonten cerita ngeten Bapak Ibu. Wonten cerita niku bayi niku nate protes, enten bayi wonten kandungane warga bani ibu niku protes. Protesnya ngeten. Napa niku Gusti Allah kula niki kok diparingi dianugerahi tutut, dianugerahi tangan, dianugerahi sikil, bahkan nyuwun pangapunten dianugerahi kemaluan sampai golongan ngarep buri ngoten niku. Niki ajeng tinggi napa? Kula niku mboten butuh ngeten niki. Sing kula butuhke niku namung plasenta. Dadi tiyang niku nek sik teng kandungan niku mboten butuh jane tangan, sikil niku mboten butuh. Sing dibutuhke namung plasenta, makanane saking ibuke niki lho. Sing sambungane teng puser, saking puser niku wau. Piyambake protes ngoten niku nggih napa? Piyambake mboten ngerti nek begitu dilahirke ternyata mripat, kuping, tangan, sikil iki butuh. Lah termasuk kula lan panjenengan sami kadang-kadang salat iki nggih napa to Gusti Allah. Entek-enteki wektu, nglumpuk-nglumpuke bondo kon sedekah nggih napa. Puasa nggih napa. Awake dhewe dereng ngerti nek dereng gadahi ilmu kalih iman. Ngerti-ngerti benjang nek kula lan panjenengan sami pun teng akhirat. Tapi gandeng kula lan panjenengan sami niki ngaji ngaos saya mboten sah nunggu situ awake dhewe pun paham. Oh ternyata sok mben niku awake dhewe butuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados ngibadah kula lan panjenengan sami niki napa pilih diimani saestu nek ngibadah niki kagem esuk mboten sakniki. Mbok menawi kula lan panjenengan sami diriwaki ibadah kok dongane dereng kepareng kudu tetep ibadah. Dados memang kula lan panjenengan sami ngoten. Mengke kita bahas kenging napa kok Gusti Allah niku malese kok mbenjang teng akhirat. Nggih. Dados kula sambung melih wonten ayatipun Gusti Allah nggih menika allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata lan sebagainya lan sanes-sanesipun. Bilih kula lan panjenengan sami niki dikengken mengimani sing gaib. Sing gaib niku mboten kok memedi gendruwo. Pocongan ngoten-ngoten niku mboten lho. Tapi sing gaib niku maksude alam akhirat sakwise kula lan panjenengan sami sedo niki sing ade mboten ngerti, kedah mengimani niku. Wong ibadah nggih napa, salat nggih napa. Lah gaib niku sing dimaksud nggih menika kados mekaten niku. Nek kula lan panjenengan sami pun iman dumateng kegaiban termasuk Gusti Allah sing Maha Gaib, nembe muncul kula lan panjenengan sami saged salat, saged sedekah, saged napa-napa. Nek kula lan panjenengan sami mboten gadahi ilmu ngoten kadang-kadang sok otak-atik mboten masuk ngoten. Tapi nek kula lan panjenengan sing ngimani bilih niki kebutuhane awake dhewe nggih ibadah niku nggih duwe napa mawon, duwe wektu, duwe kesehatan niku nggih enteng-enteng mawon tinggi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados memang wonten urusane donya, paling mboten enten tigang perkawis urusan donya niki sing napa niki kadang-kadang lirwakaken kula lan panjenengan sami. Ingkang lirwakaken kula lan panjenengan sami. Ingkang setunggal teng donya niki biasane kudu menang. Menang-menangan nek teng alam donya niki. Kula lan panjenengan sami gadahi nafsu menungso niki duwe watak niku napa kudu menang utawi menang-menangan. Jilbab ngoten nggih, api-apian kira. Wah, kono tuku robani. Aku tak tuku robana ngendi. Kono motore apa? Aku sesuk ngendi tuku apa. Dadi ning donya niki identike niku identike nggih menika ora gelem kalah ngoten lho. Wah, kae kok tuku kulkas 1 pintu. Wah, sesuk aku tuku kulkas 2 pintu.
Lah sesuk tanggane mulai tuku mulai 3 pintu. Lah tanggane mulai terus tuku ora nek pintune. Dadi niku memang rasa menungso niku watake mboten gelem kalah, pengen sing luwih. Pengen nggih. Niku sing kedah kula lan panjenengan sami niki manage saestu, manajemen saestu niku kudu di manajemen ingkang saestu. Mboten kok entuk mboten entuk duwe barang mewah niku mboten lho, tapi maksude niate memang niki taqarruban ila Allah. Ndak nyaket dumateng Gusti Allah niki wau. Tapi nek babakan akhirat, Bu, kula lan panjenengan sami kadang-kadang mboten gelem rebutan menang ngoten lho. Misale enten sing sregep ngaji, ade nggih biasa mawon. Mboten pengen wah kae sregep ngaji aku tak ya sregep ngaji ngono. Wah kae macane krungu-krungu macane sedina iki sak lembar. Wah aku piye carane maca Al-Qur'an sedina iki 2 lembar. Wah kancane mulih piye carane aku 3 lembar. Niku kadang-kadang sok mboten enten. Wah kae sedekah iki 500, aku tak 1000, aku tak 2000. Niku kadang-kadang napa? Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan niku mboten enten utawi kurang. Nek babakan donya niku pengine menang-menangan, tapi nek babakan akhirat niku kadang-kadang mboten semangat menang-menangan. Ora apa-apa lah iso ngene misale ngoten niku. Nggih jane sae ngoten niku, tapi kadang-kadang memang mboten enten kretek dingge meningkatkan. Nah, mila kula sing matur mbok menawi panjenengan sing paring sehat, sinaosa mboten gadah gawean, nglumpuk-nglumpuke kayu bakar kok ndelalah payu didol, ndelah 1000 2000 mangdal mang sedekahne. Niku luwih bermanfaat utawi kalih wong sedekah 50 juta 100 juta niku imbang. Mergo kangilane panjenengan. Sing ngresiki suket-suket mriki sinten, Bu? Oh nggih matur nuwun sanget. Lah niki termasuk salah setunggal ngoten sing napa saged mawon. Mboten kedah anu. Matur suwun saged nggih. Mugi-mugi dados amal jariah panjenengan sedaya. Pokoke napa kemawon. Kula nggih pun matur kalih jamaah sedaya. Pondok niki pengurus sinten nggih awake dhewe niki. Pondok mengurusi nggih awake dhewe, diopeni, didongakne, napa kemawon pun kula lan panjenengan sami. Wong awake dhewe niku umur paling tekan pinten, Bapak? Nggih, mboten ngerti ya. Sing neruske sinten nggih? Mengki generasi awake dhewe didongakne mugi-mugi enten generasi penerus ingkang luar biasa saking mriku niku wau. Dadi sepindah melih nek babakan donya kadang-kadang pengen menang-menangan, mboten gelem kalah, tapi nek ibadah awake dhewe niku kados dhewe mboten kepengin kaya kancane lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi menika dados momentum semangat kula lan panjenengan sami supados napa nambahi tanduran kula lan panjenengan sami ingkang bakal dipanen wonten akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih menungso niku biasane napa betah. Dadi napa niku nek teng alam donya niku betah. Nek urusan donya tepate bahasane urusan donya. Nek urusan donya biasane niku betah. Nyambut gawe niku kadang rino wengi, esuk sore niku betah nonton TV betah, nonton HP betah. Pokoknya sing urusan donya niki biasane betah. Nggih. Mengke nggih genti biasa nonton wayang napa campur sari. Dadi sing urusan donya niku kadang-kadang awake dhewe niku betah. Tapi nek sing urusan akhirat niku kadang-kadang sok mboten betah. Nonton wayang niku saking senenge betah, Bu. Asek krasa nguyuh men dimpet, asek wetenge lara. Napa mulai pas metu api-apike gara-gara napa limbukan niku nguyuh rasa ngising barang dimpet asek wetenge lara. Mergane mungkin salah ketinggalan. Tapi nek ibadah niku kadang-kadang kayak dhewe salat, Allahu Akbar iki mami sapa iki suwe sesuk aja diundang nang. Dadi napa kemawon kadang-kadang sok ngibadah niku mboten betah. Tapi nek urusan napa donya niku awake dhewe mesti betah. Dadi sering banget ngegame sing napa sing dolan niku betah suwe niku sampai betah. Tapi kadang-kadang urusan sing hubungane kalih akhirat utawi kalih ibadah awake dhewe niki mboten betah. Lah niki pentingipun kula lan panjenengan sami nggadahi keimanan kula lan panjenengan sami. Lah kenging napa kok ngoten? Kadang-kadang enten permasalahan sing paling gedhe kula lan panjenengan sami sering ngalami, Pak Bu. Mergane napa nek donya nyambut gawe suwe niku bayarane nggih tambah
Kathah. Nek misale ning akhirat mbok ngibadah suwe, maksudnya ning akhirat niku urusan akhirat. Ngibadah suwe iki bayarane ya urung ketok, ijik sok ngono lho. Nek teng donya kan ngibadah senenge teng mriku. Jenengan ngibadah terus bayaran. Tapi napa jenengan nyambut gawe terus bayaran, tapi nek urusan akhirat ngibadah bayarane ijik sok emben. Dadi urung ketok ngono lho. Kadang-kadang sing dadekne tiyang niku mboten semangat niku saking mriku. Lah singkat cerita Pak Bu. Niku enten usulan. Enten tiyang niku usul dumateng Gusti Allah lewat malaikat. Malaikat niku kula niki nampi usulan. Wong niki tiyange tiyang mboten biasa, Bu. Dadi iso omong-omongan kalih malaikat. Usulan apa? Fulan niki kula entuk usulan saking tiyang emplak. Usulane napa? Mbok ngibadah niku dibayar langsung, kajenge semangat ngoten lho. Lah nek nyambut gawe urusan donya kan langsung dibayar kan semangat. Lah ibadah niku bayarane ora langsung, dadine mboten semangat. Oh ngoten ya tak aturke Gusti Allah, ngoten niku. Akhirnya malaikat niku matur kalian Gusti Allah. Gusti Allah niki enten usulan kali saking piyayi ngemplak. Nek ngibadah niku nyuwune langsung dibayar. Jadi ya contone mawon niki Gusti Allah. Ngapunten. Niki misale salat niku langsung entuk dit 100.000 ngoten lho. Nah, dadi salat 2 rakaat niku 100.000. Petang rakaat nggih 200.000 pun kantun ngeping nek tiyang niku ajeng salat ping pinten niku kantun ngeping nih. Oh ngono ya. Wah, singkat cerita niku dikabulne kalian Gusti Allah. Lah langsung berlaku. Yo wis diumumke malaikat. Niki medun Bu ing mriku. Ing nggih mboten eng niku berita. Medun ing mriku. Weh, masyarakat nawe jamaah napa rutinan malam Rebo pondok pesantren Ismaka niki sakniki mulai benjang niku jenengan nek salat 2 rakaat niku langsung dibayar 100.000 teng isor sajadah. Niku kantun ngepingne jenengan sedina salat ping pinten rakaat, pokoke setiap 2 rakaat niku dibayar 100.000. Lah benjang Bu. Jenengan praktek salat napa subuh niku jenengan praktekne tenan delalah. Tenan ora iki Gusti Allah iki jarane nek pengumuman malaikat. Lah jenengan praktekne bar salat Bu. Assalamualaikum goleki ning surga. 100.000 tenan. Wah. Ceritane ngono niku lho. Ngoten niku. 100.000. Wah, akhire terus mulai Bu. Duha iki. Duha biasanya mboten salat ta Bu? Wah, biasane jarang sing salat iki duha. Wah, praktekne meneh iki salat duha 2 rakaat. Jebul iki mulai 100.000 mulai Bu. Alhamdulillah nek wong Jawa. Alhamdulillah. Wah iki meneh iki anu tak langsung salat meneh. Duha iki petang rakaat Bu. Malian tambah 100.000 mulai. Duhur entuk 200.000. Napa niku asar 200.000. Terus maghrib ya 150 lah 3 rakaat. Isya niku napa niku 200.000 iki ditambahi qobliyah ba'diyah terus setiap jenengan salat niku metu. Dadi jenengan salat niku mboten namung salat wajib tapi salat sunah jenengan lakoni kabeh. Salat tahajud nggih ngoten 12 rakaat berarti pinten niku 600.000. Lah kabeh niku terus do semangat salat. Getok tular. Wah tenanane Gusti Allah ora ngapusi kabeh. Kabeh tambah salat. Entuk duit kabeh. Akhire napa Bu? Donya niki mandeg. Mboten enten sing gelem dodol, mboten enten sing gelem nyang sawah. Wong ceramah ngeten iki wegah tenan. Wong ceramah ngeten iki wis megah. Lah wis entuk duit kabeh aku. Wis sugih-sugih kabeh. Lah ngopo yang sawah kesel-kesel. Nyambut gawe ngopo? Akhire donya niki mandeg. Ah. Mulai ini napa Gusti Allah niki adil damel ngibadah niku pahalane benjang teng swarga. Cobi jenengan maos-maos hadis riyadhus sholihin lan sanes-sanesipun salat fajar mawon luwih apik donya sak isine. Ngaji pun pahalane luar biasa. Salat Jumat ngarep dhewe unta Bu.
pinten mawon begitu salat sok jemuahe langsung jruntul onta teng masjid. Baitur Rahmah ngemplak nggih, mburi sapi, mburine wedhus, mburine meleh pitik. Lah akrep salat wis kemruyung lah. Lah nggih to. Ajeng apa? Kabeh duwe unta niki sak ngemplak niki duwe unta. Setiap ben jemuah niku nambah lho, tambah siji. Donya niki mandeg Bu. Ajeng jenengan dol-dol teng kene sinten wong kabeh wis duwe unta. Dibeleh. Ya kabeh wis duwe unta. Donya niki mandeg. Milane ibadah niku pahalane benjang teng akhirat. Gusti Allah pun adil. Kadang-kadang kan ada protes ngoten. Kok ibadah niku pahalane ora langsung ya Gusti Allah. Nah niku hikmah kula lan panjenengan sami niki kados mekaten nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nate wonten crita to Bapak Ibu nggih. Dereng dangu lah nggih, crita kula lan panjenengan sami niku napa? Enten berita niku tiyang niku gawe masjid Bu. Wong sugih gawe masjid. Setiap salat tarawih teng mriku niku entuk duit 50.000. Mungkin nek subuh 100.000. Wong salat tarawih niku dengan TV mungkin sik wonten telake. Mergo nang sakniki pun mboten digelar mergo dilarang pemerintah. Jadi salat tarawih niku sampai tekan dalan-dalan. Lah wong mesti niku mboten undian mboten. Tapi kepastian. Jadi ngger mangkat mesti entuk 50.000. Wah, kabeh kena mangkat tuh. Napa mulai ngarep dhewe niku luwih akeh dhewe. Sampai viral niku. Tapi terus akhirnya nggih dihentikan pemerintah nggih mergo napa? Iku tengene cara mriki ngenekke nggih Baitur Rahmah ngoten nggih. Mungkin masjid Tiokoi kosong, ngemplak kosong. Baitul Ghafur kalau pindah mriki kerja ya. Lah nek kono renek opahe kene diopahi. Ini luar biasa. Nggih, saking niku. Nggih, Mas Mbak teng mriki enten sadapan mungkin teknisnya pripun saged dibagi. Kados biasa niki saged. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados menika kula lan panjenengan sami pentingipun gadahi keimanan lan ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala niki supados awake dhewe niki semangat ngibadah bilih donya kalih akhirat niku sinajan berhubungan tapi cara jalur niku benten. Dadi ampun ngantos gadahi pikiran kula lan panjenengan sami niki memperjualbelikan nawa ibadah kula lan panjenengan sami. Sinaosa donga kula lan panjenengan sami dereng dikabulne tetep kudu ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tiyang sing boten ngibadah niki memang boten merugikan orang lain, tapi boten ngibadah niki merugikan awake dhewe. Nah, gandeng mengimani barang sing boten kita kados dene akhirat lan sanes-sanesipun. Nah, kula lan panjenengan sami niki kedah nambahi ilmu tinggi mengimani niki wau. Kados bayi sing ajeng lair niku kan namung dibutuh nggih plasenta tok. Dereng butuh sikil, tangan, tapi begitu teng alam donya nembih ngertos nek butuh. Nah niki perlu gadahi keimanan kula lan panjenengan sami. Gandeng kegaiban niku butuh kekuatan spiritual. Niki saking ngaji kula lan panjenengan sami iki mugi-mugi nambahi keimanan lan ketakwaan kula lan panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir, Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados ingkang sepindah malih menungso niki nate kula aturke bilih menungso niki nek pun urip niki boten bakal mati. Nah, gandeng menungso niki nek pun urip boten bakal mati, kula lan panjenengan sami niki kedah gadahi sangu perjalanan ingkang panjang dan luar biasa. Dados pripun carane kula lan panjenengan sami gadahi sangu niki nglumpukne teng alam donya niki tinggi teng akhirat. Tiyang niku nek pun bacot sedo benjang niku mbok nangis-nangis pengin diurupe sedilit, dan niku mboten iso. Dadi kula lan panjenengan sami kedah mengimani niku nambahi keilmuan niku supados awake dhewe niki saged napa menjalani kehidupan niki kanthi nilai ingkang ibadah kula lan panjenengan sami. Mergo kene niku kathah nek tiyang jek urip niku kepinginane kathah, tapi nek tiyang pun sedo niku dipun ngendikaken kepinginane setunggal. Namung diuripne pisan pengin nyodakone kabeh bandane
pengen ibadah sak teman-temene ngono. Tapi kadang-kadang nek dhewe sik urip ngeten iki keimanane niku kadang-kadang sok ketutupi kebutuhan-kebutuhan iki lho. Mila ngatos-atos napa meneh jaman sakniki jamane tambah repot, tambah napa niki pokoke sedaya multidimensi. Permasalahan iki multi kompleks Pak Bu. Mboten kados riyen nyuwun pangapunten nggih. Jaman semonten iki dereng enten lampu mawon nggih. Salat tarawih niku waduh kados masjid mriki dereng enten sik teng Badran nggih. Oh teng Pule Mas. Lah niku sik semangat-semangate luar biasa. Dan niku rame-rame lho. Sakniki niku kadang-kadang bangunane masjid sae-sae, wis fasilitas pun mboten kurang, tapi ternyata kesemangat kula lan panjenengan sami ini kothong. Ajeng ngaji ngono kadang-kadang kelingan masih sok kerja mending turu. Dadi donya niki tambah dibot nih. Mila kula matur, akhir-akhir kehidupan donya pun nyedak-nyedaki kiamat niki memang kenikmatan donya niki ditarik pelan-pelan kalian Gusti Allah. Lah niki pun tanda-tanda sinaosa dereng masikan seminggu kas sesasi kas buat enten sing ngerti. Tapi tanda-tandane pun enten. Jadi kenikmatan pun jenengan dahar daging ayam napa. Riyen niku sithik ngoten mawon iso dienggo lawuh sak piring. Sakniki yo mangan kadang-kadang nggih, kadang imbang terus mboten entek kadang-kadang. Pun rasa nikmat niku pun mboten enten. Maem niku kon ngentekne niku mboten kados riyen. Niku pun mulai ditarik-tarik kalian Gusti. Rasa ayam niku kadang-kadang pun benten. Benten mila sing ayam-ayam niku nggih. Yai kang mengimani napa ibadah kula lan panjenengan sami kanthi ketakwaan niki lah ingkang diuji ingkang saestune saking mriku. Pokoke intinipun garis besar kula lan panjenengan sami niki bilih jurusan donya kalih akhirat niki secara napa hakikat niku benten ampun dicampurke supados napa boten enten ya Allah kula ngibadah semene lah kok donga kurang dikabulke kok nasibku kaya ngene terus prai ibadah ampun Bapak Ibu ampun niki tanduran kula lan panjenengan sami teng mriku pilih napa sukses napa mboten melarat napa sugih niku pun garise Gusti Allah pun ditulis teng Lauhul Mahfuz mriku mboten entuk dimereni nek kula lan panjenengan sami ya Allah kaya sing rasulat rangan kok malah jenengan sumpaki rezeki luar biasa mengke tambah mumet tambah ngeluh awake dhewe tambah ngeluh pokoke sing kok paringi Gusti Allah napa saat niki lah niki lah ingkang kedah kula lan panjenengan sami syukuri pun boten sah digetuni menawi kula lan panjenengan sami niki nate sukses nate napa kok ora boten sah mikir sing ilang sing enten napa niki sing disyukuri. Jadi jiwa seorang kesatria itu tidak menyesali apa yang sudah hilang tapi mensyukuri dan memaksimalkan apa yang masih ada saat ini supados tinggi maju perang melawan apa nggih gangguan-gangguan setan iki wau. Wabilih mekaten ingkang saged kula aturaken Bapak Ibu sehat-sehat nggih Bapak nggih. Nggih awet anak putu yang sepuh-sepuh sing nem-nem semangat berjuang kudu sukses kudu sugih supados apa saged kagem sangu ibadah. Pokoke sing penting donga terus kareh diselipi ikhtiare jenengan niku visi-visi sing mulia. Ya Allah tak nyati ibadah dodol niki dodol apa mengke 2,5% kula sisihke tinggi infak sedekah. Dadi enten rasa napa enten sithik tinggi napa ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mungkin Gusti Allah ngerekam bilih iki nyambut gawe golek rezeki ora kudu dienggo awake dhewe, tapi dienggo ngopeni agamaku, ngopeni Islamku tak tambahi sing akeh ngalan amin Allahumma amin. Mekaten wonten kirang saha kelepatan nyuwun pangapunten. Teknisi pripun Mas? Nggih. Enten on oh ngaten oke ngaten nggih saking kawula wonten kelepatan saha kirang nyuwun pangapunten akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wonten sedakwan nggih ditenggo riyen nggih.